Penyakit apa neh? Penyakit iki. Jelek tulung sapa neh? Boke, anak mbok. Tata. Boke. Mbak. Salah. Geno sambat ae. Rada duwe we. Duwe akeh jero lho. Wis sambat ae. Geno. Geno mangap ae. Apa nih? Laruntu di bawah di pas jobo. Ayo kae kene. Jero to, kan nonton jero. Sarap ya kene to, Ngos. Ora andi pas kene gak ketok. Lah kene ketok wong ngono. Men ketok dindal laruntu tapi lara. Yang laruntu tuh jero mbak di pas jobo. Lah lambene mu ya? Ya keloro lambe kok. Iya. Mbah jerene cepet banget to, gedhen lambe ngono. Iki operasi lah. Alang gandel ya lamben mana. Lah untu nem lo gede-gede kabeh man loro untu. Sak petel-petel ngono. Aku wis piye iki? Aku wis kondo. Lah iki lah. Sito Mos. Tolong apa ngono? Obate iki piye? Anu untu dipetel-petel lho untu nem. Lah kok kuwi ae. Iki gede-gede kabeh ngono. Aja banter-banter rek. Jangan lho, iki mlebu kuping iki nyalure ka untu ngene lho. Jadi iso nyalur. Dene untu yo iso ngrungokno pireng. Sarap. Lah jere kuping ka untu rek. Ora usah gremeng iki piye tambane ning ndi solusine? Alah dadah. Sambat ae. Ya sambat ae lho malah mandelik ah. Ngono to untu gede petel-petel. Kowe iki ngendel lambemu lho. Gandel keratan lho. Tak plastik ini. Minggam mah. Ada guyu. Kayak siapa deh? Mana untuk gede. Solusine lho piye solusine? Aku di kan jenenge kan dokter Bomo kan wis spesialis untu bereng lho. Mau ngendi kuwi? Gua wong kono apa kok? Wis terkenal kok ndi wi. Kok merak-urak. Iya to, pertama. Rungokno to. Kuping kae. Merak-urak. Joranu, Medaing, Belalo. Iki yang gagah aku yang goyak tombo. Nek dokter. Ya kasih ndi? Kono lho. Kowe salah ngomong ae langsung dhewe lokasine aku. Lah iya alamat. Gak ora alamate. Nganu. Mbah ndi? Alah. Delok map. Alah. Delok map. Alah. Lak sambat neh to. Alah. Delok. Atah. Alah. Ya wis ngono to, atah banyu loro untu. Iki ndi lho mae, aku tak golek tombo, boy. Piung. Skandari to nek dokter Bomo. Kadoy alamate aku iki, Jalan Subarjo. Iya. Pagere ireng coklat. Iya. Omahe rupane putih. Wis tak budal aku, budal. Rombone ya rene. Cah piye lah. Apa. Untu. Kenapa nek? Kenapa? Lah. Kowe lho. Ingat untuk kau. Malah.
bocah ndudur blas. Lu sobat. Aduh. Nggone iki mang mosok iki pager ireng. Wes. Ndang mari tak paranane. Doktere. Mena mari. Ta. Dok. Ta piung. Dok, nek kira wong iki yo. Suarane ning kono e. Dokter ning kene iki lho. Kok antrian ngene? Antri. Jora. Apa? Dokter. Madhep rene. Antriku nang kono iki. Sing kowe antrine. Aku ki dokter, Mas. Yalah ayo. Sampai enten keluar nopo, Mas? Apa anu celoro? Alah. Wih, ngomong lo gendong. Aduh. Welek lah itu neloro. Saja lelek. Apa anu neloro? Untung nom. Ayo. Mangap. Terus ya. Ada gak bulan? Udah bu. Iya. Maaf. Untuk salah petel dulu. Aduh, ada. Mas. Absen ke Mas? Kanggo kilo. Kau ini Pak Lurah kering lho Mas. Absen kok sekolah iki untune loro ya ditambani, Dok. Namanya sinten Mas? Jenengem sapa? Mas. Ya aman itu nomor Mas ngono. Ya tak tulis ya Mas. Asal piro? Asal piro iki piye ta, Pak? Asal mana? Asal kulon. Kulon. Umur sampean pinten? Tak gawe 29 ketuaan gak? Kok asal wae? 40. Ojo to pasiene ijene sing nom-nom kan. Jadi ini papa congo ya. Ojo to. Bebe. 30 ya. 30. Gak kecilian nih. Gak wis 30 wis. Tenan enggak? Ya, tenan 30 tahun. 30 tahun. 30. Iya, 30 tahun. Tak itu biji yo. Wes gak apa penting kudune mari. Ben mari to ceritane. Iya, tak cek. Aja keplak, Dok. Tapi kan lagi solusinya ya senyene. Ayo. Apa di produk tuh? Gigi palsu. Kowe ngaku, Dok, sing penting mari, Dok. Penting mari untune. Neng mari. Iya. Yo cim. Wis tadi kene yo. Tak golane ini. Gak larang, Dok. Gak larang. Harga murah 5 juta ya. Iya. Tak anu ke yo. Ada piung. Aduh, Dok, ganti tulungi, Dok, untune, Dok. Iki ini gigi palsu. Ya wis penting mari, Dok. Maaf. Mari, cinta tak ceke dikit, tak ceke. Gak lara to? Gak. Ki meneng to. Wes mari to, sama to. Aku penak ngene, penak langsung. Sayang. Ya wes. Langsung sidak duwe ya. Wis.
Matur suwun. Balas gak usah repot-repot yo. Matur suwun aku tak balik Dok. Penak aku jaya. Tak itu duit caca. Lho. Kok enak tulisannya kau di uang mainan iki piye iki? Hei, duit palsu ku lho. Delok rene. Kok piye Dok? Delok to diwaca. Uang mainan. Iya. Lah maksudnya opo? Aku takut Dok ya Tandari. Yo, Sing pasang nang untuk apa emang? gigi palsu. Ya berarti duit kudune duit Asli to. duit palsu. Lho,